sampun katur Kang Mas. Nggih, matur sembah nuwun Mas Haji. Rokoke apa? Eh? Oh, Marlboro ya botake saler. Tenang wae. Nggih, monggo cahyo dipun dawaken langgam menapa pun Kakang Nyarah. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku, sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Kagem temanten kekalih, mugi tetos keluarga sakinah mawaddah warahmah, enggal pinaringan momongan engkang soleh-soleha, amin. Amin, dok. Tunggake aku undang nyusul ya, Mas. Amin. Lajeng, Mas. Iya. Mari kita masukkan. Sepinten, Mas. Alun-alun hayang, dok. Bismillah dulu. Ada Mas Alfat. Minal aizin, Mas. Seberapa, Mas? Ojo lali pamelingku, uga manakan mas janji-janjimu. Aku tahu setiap satu tak akan pening.
Sih, menika sampun mas. Nggih, matur sembahun Nadia Ayu Sabrina lan ugi ikang gesut. Thank you.
Goyang deh kakung. Yeah. Goyang sampai bawah. Oke. Okay. Oca hello ya. Yeah. Ngukami janji kalau sempat rasa aku layung. Mangga Mbak Yudi. Langsung ke Israqinan gerutuk kabeh. Gerutuk kabeh. Yuk, mangga Mbak Yu. Thank you.
janji muka dati sawi. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabne seliramu beto ati beto lambe. Tresno rasah nangis iki wis dalanku pilihane wong tuaku sapurane yen gawe loro atimu karaka karaka Dawir Bro spesial untuk
kawan-kawan saya yang jauh di sana, yang cintanya tidak direstui oleh orang tuanya. Mas Kibli. Adelia Ligting. Gajah Mada Pro. Dan juga ada Gajah Duduk Yamalu. Dawir Alganisir. Geneng opo sifatmu saiki wis beto, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumuting pinggir segara.
sang rangge lintang ning angkasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Terima kasih sudah dikasih Bu Sena langsung bersama Mas Dawir Organizer. Gajah Mada Audio Kapan dikoparin di tulung